tunjung panterate Den prayetna semurires eka balik ugek sadulita mek Ndara Arjuna sak rawuh jengandika kula ngaturaken sembah sumungkeming pangabekti kula kunjuk Ndara semplok arep setor air ora bali lho plak nguyuh nang kono. Apa ya kan nyerat. Iya Kakang Semar tiba sepadha-padha ndak tampa Kakang. Aja kaget sowanku ning Karang Kadempel kene. Heeh, kono sikil kudu diselonjorke. Biar tidak kesel. Iki aku cara ora ngeprak ngono tak selonjorke ngono. Iya. Ayo nek ya kudu ngeprak kaya. Senengane kaya ngono ora. Wegah dibiyo halahke dadi ditutupi jaket iya. Karang hawane ademe kaya ngene. Lah iya. Aku ndemok keprak ki mak nyis. Mak cles. Iki mesti juang ngising. Lah iya. Kempul. Mbah wis Kakang wis. Anak-anak ora ngerti wayah ana gojek. Ndara Sowan. Sing ngakon gojek sapa? Ora seru banget Omer perunggu lho simbale. Kudu nggon aku lho simbale kowe. Ora. Nek suwek dijolono wis ora metu barange. Ha iya. Enten napa rawuh teng mriki, Gus? Nyadong dawuh timbalanipun Ndara Arjuna. Aja kaget ya Kakang Semar praptaku mrene. Mergo aku dinutna dening Kaka Prabu Puntadewa mergo pancen ana rembug sing wigati. Mulane mula kang saka kuwi aku prapta ning kene supaya mboyong Kakang Semar tumuju negara Ngamarta Kakang Semar. Mareka den prayetna semurires. Semurires kabali om tetiane kancaya nitri sunya purnama sasi kilar-kilar tengah latar lintang bimo sekti ing semerang ngawur nek suluk mboten sah dangu-dangu Gus kula nggih pun dangu mboten semanten
negari Ngamarta nggih kula dherekaken anakmu aja nganti kengkeri monggo kula dherekaken tung tak tung areng den mrayat drama ini terbiasa. Lali aku dadi Petruk dhewe ora itu. Suli kondo ing ngajeng kala wau ana ing Sang Lurah Petruk Kanthong Blengkeng melajar pados peslametan diri pados pitulungan kocap katrukasan Sang Lurah Petruk Kanthong Blengkeng melajar tebih ngantos kelangan kiblat Makang sumber mau lindu bumi kuncing malu dukuntur ke atuk ing sik irungku bengkong sik edan sepirang kilo iki lehku lari pagi wah jan yo nyehatke awak ning iki tekan ngendi di sana gunung di sini gunung di situ apa lagi di tengah-tengah aku kelangan kiblat tenan ya Allah golek slamet arep nang endi nah iki bingung aku iki aku ora golek angkutan merantau neng luar negeri wah tetep aku kecekel Ndara Werkudara aku kecekel Ndara Werkudara aku dipateni aku ora iso ngomong bojo anak putu ning piye aku rene iki mlayu ming spontanitas dompet yo ora nggawa duit yo blas malah nggawa balon mbak menawa mengko ning dalan ketemu ayo ta. Jan wis ora mah dadi keturung tuyung kahanane Petruk Kanthong bolong arep lunga golek angkutan ya ora duit blas. Ora nggawa BPKB, ngono iso tak gadhekke. Wah, ngelendi. Ya ini kok ana mbak-mbak liwat. Wes sak ketemune omahku aku tak bali wae ra.
yana dewa ya nuntuna wong aparang ngaprang jas padha sarasaran Mas nomo sidam sekaring bawana langgeng elahing awi kena Mas dupurama sidem sekaring bawana langgeng pura ngewe minas sitang wis menang dadi jaman bro Petruk kita kuwi guneman apa kula jantunan cara toyan boten mriki pukulun wah nekak gulu tenane mboten nginten pukulun Sangjang Bathara Wenang kang rawuh wonten ing mriki pukulun. Iya. Ulun keng ulun sinten? Ulun keng prapta ing Madyapada. Nggih. Ngaturaken bekti kula kunjuk pukulun. Iya ya ulun tampa Petruk. Satemene ulun wis mangerteni apa kang dadi lakon kita. Lan sejatine jroning kita duweni lan antuk pacoban kang kaya mangkono mau sejatine bakal dadi jalaran tumrap jeneng kita lan tumrap para Pandhawa anggone bakal nampa wujuding kanugrahan saka para Jawata. Permara remang swamya ngambreng kati karonaning kaswase yen aning marga hamalatgung tumiring sang ganda mastret maca leng-leng lalu hangulati surya mangreng sang wayah boten nginten babar bisa mawi jengantika badhe tumedhang wonten ing Madyapada pukulan lah kanugrahan apa sing ngajeng di paling paringke kalih para bendara kula ora ana liya dan tiada lain iki dewa bahasa Indonesia barang mergo ulun serawung kelawan jeneng kita mulane ulun uga nggunakake bahasa Indonesia Petro nggih sakarepe jenengan ajeng pripun mawon iya Marata Dyagi jeneng kita pantes males ngudi tuwuh lara wirang kelawan patrape Begawan Durna lan Nalendra Ngastina Marata Dyagi Petruk tampanana wujuding wahyu katentreman kinaryasrana tentreming praja negari Ngamarta lan Karang Pradesan ya kuwi bapakmu lan sak kadang-kadangmu Marata Dyagi banjur kang saka kuwi sak banjure kuwi kita bakal ulun dandani kinarya ngapokake Nalendra Ngastina lan Begawan Durna gonjang kanjeng langit kelap-kelap katon kenjang-kenjang mawe gandrung ing kanugrahan wahyu katentremanmu iya lajeng kula ajeng dipun dandosi iya Marata Dyagi tampanana wujuding wahyu katentreman iki Petruk Kanthong Bala. Ampun mulun wis Petruk kok mboten krasa pun mlebet wahyune wis kok mboten krasa ya mulun wahyu ora mboya bisa dirasakake nyatane wahyu widayat niku saged dirasakake
Kita aja kaya mangkono Petruk. Maradhyaki kita budhal mring Praja Ngastina ngapakake nglawan Begawan Durna lan Nalendra Ngastina. Lajeng jeneng kula sinten? Bab perkara pusaka asma. Kita goleka dhewe nggih. Lajeng panjenengan ulun kundur makayan. Ndherekaken Jengkar Paduka Sang Hyang Pikulun padha menang. Iya Petruk. Merena semupang yang ngarono katinetrane ngukorapo sabtaning kugila ringkane kara sageter ini tunganing kong lirwu sing bini panca Wila dalah jagat diwu bro jagat nangis tungurweh bro jagat iki yen aku ora budal menyang negara Ngastina dina iki wajrakon dosa Ratu Ngastina ora paten ku kabeh tak kapokake aku bakal nganggo jeneng Bambang Surasekti. Laruta saking kudha sakuru kula Yanamutusa Sang Sri ing Wrakudara Duryudana kakangku ya Paratadyagi Petruk wis tak cekel Petruk wis tak rangket wis tak aturake marang Duryudana kakangku Dyagi Patenana Kinaryasrana tumedhahing ilmu sastra mulya memayu hayuning bawana babar kamulyaning jati Petruk Kanthong bolong nggih wonten dawuh sinuwun sira kudu ikhlas lan lila gawing penggalih mboten ikhlas sebab napa kula niki ngabekti kalih bendara kula niki ngabekti kalih Ndara Wrakudara samangken jenengan ajeng membunuh kula monggo ning sing niki landhep mboten niki pedange niki landhep mboten yen ngopo ora landhep nek mboten landhep ya bikin sakit kaya mengko ming di ngek terus saya banter ora ngawu kawan ngawu pun mang ketok sirahe Petruk pun kula ikhlas nek Ndara Werkudara pancen ajeng entuk wujuding ilmu sastra ndiman ora sakakan gurum sing tanpa guna kowe mesti bakal tak sirake pun monggo
Ucap kacarita nalika semanten Sang Prabu Duryudana arsa angethok jangkening Sang Petruk kanthong bolong ucap kacarita mulat kridhaning Sang Bambang Surasekti ngamuk wonten sanjawining kedaton angobrak-abrik kawontenan wonten ing kraton Datulaya negaring Astina dereng siyos den pejahi sedaya sami mlajar kapiyandhem awit kridhaning Sang Bambang Surasekti. Ayo. Wen. Sampeyan sinten, Raden? Kowe kurang tepung karo aku. Mesti wae niku kudu ngerteni kelawan panggraning ingsun. Ayo. Satriya ing Gunung Kembar. Aku Bambang Surasekti. Bambang Surasekti. Iya. Lah sampean saking pundi? Sekong kono. Ajeng arep mrana. Lho kok njenengan nylametke kula, kedahe kula niku dipateni kalih Sinur Kudara. Petruk apa kurang mangerten kelawan ingsun. Maraman ingsun iki juragan ira, juragan sira Petruk. Juragan? Iya Petruk. Sapa ya? Kowe tak papandhasmu lho Petruk. Kowe kedadian saka petelan-petel kuwi sing duwe aku. Ki Lurah Petruk. Kagetri sangka pirang rinangkul kinepit kempit ing yen suluk kuwi aja dicekak-cekak kula sesuk nek mbladhek sesasi suluke mengajeng ngoten niku dadine ora ngentekke swara ambek sesasi wae isih kung suarane watone Sri Tenaning Pasewakan busana maneka warna siapa pesuting utun yang mandra sarwara pun sesasi ngono. Anta wecanane mung diinggih karo iya tok. Wong edan kuwi. Petruk. Sira tawene kawenangan sira iso ngopo yen Guru Ngastina arep dadi Nalindra Ngastina dadi ngopo Petruk. Aku bareng ngapake lan nguyak Nalindra Ngastina Prabu Baladewa. Senes. Prabu Duryudana kok Baladewa. Iya kuwi Prabu Duryudana Begawan Dolan Patih sing cangkeme kaya ndok bos ngene. Kok balik kleru dalane jebul mrono. Oh, tan juragan kuwi rada kemplu, Aku kok gabut iki nang Ngastina iki weruh. Wah, ana koleksi manuk kutut apik akeh jaman. Aduh, wonten menapa? Kowe mau sing ngentut kowe to? Nggih. Wah, ora baleni. Ngono kuwi senengane. Nggih, ngapunten. Wah, iki jaga kono jaga wae ora usah tatut. Nggih, kula mestani mboten wonten tiang listrik maaf ya. Oh iya. Ana Dewi Banawati. Ngelendi. Mahuk nane iki. Dewi Banawati. Yayi katangipun Kakang Banawati Ladenana Brantaku ya.
Batu-bat Petruk. Petruk jengulmu. Aku saiki Nalendra Ngastina Prabu Gajah Duduk. Batu-bat ora ngawur lho kowe arep ngopo? Ayo. Aladena Brantaku Dewi Banawati. Ora sudi batu-bat ngawur timen lho kowe. Hei! Ngelendi. Piye to ki? Bingung sampean? Iya bingung. Kowe kok rene? Lah aku wong kene. Aku wong kene. Wah, setan iki. Iki aku bingung iki karepe piye iki? Batu-bat. Kakang Mbok Banowati wonten menapa? Kowe ngerti Petruk? Ah kuwi dapure iki bocah kaya ngene menungso era tatanan kowe iblis lan. Kowe iblis. Kula ngopo Gusti Ayu? Turut taman keputren keparep. Mbok bilih tiyange sing niku. Batu-bat iki kok dadian ning Petruk loro. Iki kok dadian ning Petruk loro. Kakang Mbok lenggah wonten ing mriki kemawon Kakang Mbok. Iya maksudum marata cimra bagian bedo-bedo. Iki ana ratu ireng sapa kowe? Kowe urung tepung karo aku. Apa urung suwe lehmu dadi satriya? Iblis lanat. Kowe kurang gawean ngono barang kowe iki dandan satriya barang kowe iki entukmu sandangan saka ngendi? Di sana Petruk, di sini Petruk, di sana juga ada Petruk. Iki sing asli sing ngendi iki? Nafas buatan, nafas buatan, nafas buatan. Nafas buatan nganggo stungkak. Kowe edan kowe nguyak-uyak Ndara Banowati. Kowe pancen truk biyen.
Kula mboten ngopo-ngopo, Bapak. Yakin mbok sumpah. Kula ora ngopo-ngopo. Ngaku wae. Kowe ngaku wae. Kowe ngaku wae. Kula ora ngopo-ngopo iki. Kula yo ora ngopo-ngopo. Kowe. Kula yo ora ngopo-ngopo iki, Pak. Ora raya edan to ben ora usah ditulungi ben nek ngono wae. Lah. Bagong ora edan lho kowe Bagong. Nyanyi Ratu Banumati. Matur bantu ben inggih Kakang Prabu Kresna. Petra nguyah-uyah nyalian kula. Sampun. Panjenengan kundur kemawon. Panjenengan kundur kemawon mengke kula ingkang maring hukuman dhumateng Petra ngantong kula. Petruk sing kae lungguh mburi. Petruk, nun. Lho kok semaur kabeh sing mburi. Oh, nggih. Kula sinuwun. Heeh. Nggih, siap. Kok beda wandane. Bisa beda wandane kaya ngono. Ada iso kanane dadi kaya ngene to. Ayo, gedho bali. Dewe-dewe. Lah kirangan wong kula ora ngerti le ndandani Petruk kae kepiye carane. Kula ngerti omong kaya ngoten niku. Kula ngerti-ngerti omong dadi wujud satriya. Semar aja dileh. Iya. Piye iki le mbalake Petruk? Woi, Ndara wis sanggeni mang mriki, Gus. Ajikur Semar ganggu salahe ya ora dileh iki mbok dileh men nek urung tancep kayon urung arep tak gugah sarunge nyalek lho Mas ana kaya ngono kok ora sopan Semar kira gedap monggo Semar ki ora tau nganggo jeruan menungso ora Mane awak semono ki biasane ming sak. Lah iya ora percaya kae sing ngedram kae. Mah itu. Wisang. Pancen edan sing ngedram kae Bagong. Nganggo jenengan kowe ngakoni to iya. Iki kepiye kanane dadi kaya ngono Wisanggeni? Ha wong aku ya gur manut kok Pakde. Aku dijaluki tulung Petruk kaya nyelametke saka Bapa Werkudara. Sing jarene dimingi-mingi Durna mergo arep diparingi ilmu sastra mulya memayu hayuning bawana. Mbabar kamulyaning jati ora ngono iki kok sik mbok dileh ning kene. Dileh ngatang-ngatang ning kono. Mengurangi nilai estetika. Pun sip mangleh niku pun sip ngurangi nilai estetika. Semar iki nganti kaya nek Bagusa Arjuna sing dipajang ning kono ora masalah. Kayak Semar wujude. Iki udah dibalekke. Kakang Antasena wis rampung kewajibane. Keleke bajigur ya kon gara-gara edan. Gembrobyos aku dadi Petruk sewengi wae. Wong-wongane aku ora kenal, ndile ana kodhok. Ndile rupane kaya buaya. Ndile kelakuane ya kaya buaya. Ndile RT balang melu nabuh lho Kak Anuni Arti.
Lah iya to, Kang. Ah iya. Aku entuk basa anyar. Apa kuwi? Hanggih Ture. Apa? Hanggih Ture. Kuwi apa? Hanggih Ture. Piye wis aku iso basaku ya mung kuwi tok. Kakang Antasena. Piye nih? Wis gek bali. Ya. Ya aku wujud Antasena. Wis. Wis. Neng ngono aku tak bali ning Randu Gumbala. Wis cepet. Wis gek bali ya? Ya. Pak D Kresna aku njaluk pamit. Iya, Antasena. Iya. Tro njaluk pamit. Nggih, matur nuwun, Ndoro. Lain kali dadi aku gah Dapurmu saya ngrekoso. Wis ya niku tak bali. Iya, ngati-ati. Tak bali ya, Dik. Iya, ngati-ati. Ben ora tak badarke kae. Ben ora gelem digandrung karo bojone. Sampeyan ki aja neka-neka wae. Petro sing dadian saka Petel bali kaya wingi uni. Nggih. Ngopo piye ra? Kaget aku. Ndelok kaca kok lho, kok tuwuh ning kene aku ngono. Balekke ra? Iya, ya tak balekke. Pak Bali. Di Petruk tak patenane. Arep mateni Petruk ki paedahe apa? Kowe mateni Petruk nek wis mateni Petruk njur kowe oleh apa? Oleh wujuding sastra mulya memayu hayuning bawana babar kamulyaning jati. Gelem-geleme diapusi karo Begawan Durna. Wah, Durna bapak kurang ngapusi. Kuwi pancen ngilmu kaneping sastra cetha pangerwating diyu. Kowe iki ukara sing sok diucapke Semar nek arep tancep kayon kae kok kowe iki. Percaya wae karo Durna lho. Janaka iki lho kakangmu iki lho. Wah. Lucune kaya ngene, gelem diapusi karo Durna iki lho. Sastra matamu. Mboten Kakang Mas nyun pangapun. Sastra mulya wasu. Sastra Asmara Dahono bisa gede melu-melu idak mutar. Idakane iso didak. Sastra mulya memayu hayuning bawana. Sastra mulya memayu hayuning bawana. So kabeh. Aduh Kakang Mas guyu nyun pangapunten kula badhe sumingkir mawon. Duitan kabeh. Semar percah-perceh. Ngoten kok, Gus.
Kayak ana saingane jenengan iki luwih lucu saka jenengan. Wah anarkis ngono kan. Kowe ki dirampungi. Rampung dhewe. Ngrampungi nganggo sastra. Ora edan. Senane ora sampean kira. Sepat barat mbuh tiba. Loh. Kunjung-kunjung langit klok-klok watur. Iki jang mawe ke andrum. Ing Bekti kula kunjuk sinuwun Puntadewa. Iya ya Petruk. Badhe matur lepat atur Jagong Maniksawi bilih kula badhe ngaturaken menapa ingkang sampun dipun paringaken dumateng kula dening Sang Hyang Pikulun Bathara Wenang nggih menika pun wujudipun Sastra Dahana. Petro Reneo. Gah. Mriki mawon kula ajeng maringaken wujuding wahyu katentreman Marata Dyagi Petro. Drame suwuk dhewe. Medi Cantruka. Kalahe karo sastra kawa-kawa. Pun paripurna sedaya rahayu nggih Den. Yo Semar. Iya Kakang Semar. Iya. Kakang Semar iya Kakang. Sinondrawati ku yo ora gumujeng no. Aku ngguyu krungu sastra kodhok. Mohon matur sembah nuwun. Salam budaya.